Enggak sehalus. Tapi nek halus kuwi sakon 35, nek sing ampek kae 45. Nggih to, ono bedane regane. Enggak beda. Kok baku kula murah ya? Iya. Iki iso ganti butras iki sing. Belanje. Kripik dicampur telok kok ya. Nah, iya. Ora kok apa kripik gedang kripik telok maksudnya piye? Sithik edang tatine rata. Ora ngono, beda karo nggon aku. Telok mangguane. Apa kuwi? Mulai itu arep tau. Kok beda? Pada beberapa dewi menika ditenggoten antu. Nika anu badhe kulaturaken dhateng sedherek kula. Pak Dinario wonten Jiwa Kota kalian Pak Dikati menawa. Oh nggih Pak Dinario. Nggih. Wah, ajeng nyembah lagu napa, Cik? Nggih to. Mboten napa-napa. Weh, ya ini berkambang. Ya makin doro-doro berkambang. Sore-sore aja halus. Makin ya, Pak. Mat-matan niku nek doro-doro. Nggih. Halus, aja halus to. Enggak sehalus. Tapi nek halus kuwi sakon 35, nek sing ampek kae 45. Nggih to, ono bedane regane. Enggak beda. Kok baku kula murah ya? Iya. Patake nek dekmu mesti sirkusin bakone enak. Pripun niku? Turu sendiri ketoke pengen. Ayo. Tenang. Sirkusin bakone enak. Mulane ana tembung pring tumpuk-tumpuk bumbung wadah legen. Legen dibunggoni pedhok sinden di Jom sakit. Yo sia-sia lah. ditekoni. Lain bae saya. Iya mereka lagunya Pak, menika wonten pamungkutan. kamu udah apa Pak? Anu, apa ki mau? Wah, lali aku. Oh, bajing loncat. Wah, Bajing loncat. Aku bawa suara. deh. Lah, enggak lah, jenengan kudune sing bawa, mongko sing joget sing loncat bumpras iki. Pasane colok kene bunder kok kok owe. Ayam po. Elat tatri kau isol. Becik di buah tete kata Jawa. Aku ya ora ngerti. Aku ya ora ngerti. Gendut lah. Basi dijopot merosot dioyok nyerondol. Ngerti lah. Boten kok sakuler. Cendol jawet. Oh, cendol jawet. Jawet. Ngaji. Wah, mancet
setting dulu yang Nah, iya. di negara hati Sunda. Warnanya apa?
Wah. Awake dhewe beda nasib ya no. Piye, Mbok? Aku ngene kowe ngono. Lah yo karang perangane dhewe kan yo jenenge wong ya kok iki wis disyukuri. Wis syukuri kok kan wis tuwa wis sedo dijawel. Ana nek butuh kon jawel kowe kok rene. Akeh sing ngelem. Nah iya. Yo menjawel tok tanggung jawab. Ya ya mapa wis iso jawel wis lodong. Ya ya. Jadi mereka sampun katuraken sedanten